wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Bu Yah channel iki arep unduh kopi. Anjing mae Pak Kayat iki wong enek nduri. Wes kopine ngene yo. Ini ya apa? Yo ngene lho. Tontonan kok mesti. Kopine dan ngatop nih lho. Edan ya sama supply dulu ini. Ya piye wong dicucuhne ya. Wes. Ya kan. Nggih. Jan dhuwur. Ngetop. Bisa disusun supply. Ben delok lu ben mateng kok. Mbak usah. Lho, iki tangan tadi kene ngono yo ngetek wong. Kopi. Iki panjang ndo kopi. Romo. Jalan ndo kopi. Jenengkane lho. Nggih. Manjing nduk kopi dulur yo ngene iki lho rasane. Wong ora duwe. Sampai kalau ngomongnya aku lho nyapo. Ini pada dene iki monyete teko iki ngono wi. Kakak bojoku iki monyete. Ndek iki calon bojone Bu Yah iki. Iki Mbak Tin calon bojone Bu Yah. Ala-ala melu ae. Sing ngarepane poe mak adekmu. Ya ora kon kae bare muwe kok. Wadang kok. Kayak bulut jaran, ngeracun. Bulut jaran. Kongkan ngono omongane ora ngalah. Apa ini wengen miso-miso nek wong larang kok. Sing omong ngalah to apa? Apa omongannya? Miso ora apa-apa jualan cu. Sok lho. Ora ngombong anu mu. Nayare we. Paling. Selamat ya. Selamat ya Pak Musilan. Nyapa? Kapan? Dia main. Beh, cocokan lho, Pak. Berarti kan nganu Beres. berarti kan maleni asine kuwi no. Iki lebih tadi. Lho kuwi dinane cek diri apa Saya sawatan cara aku, Mbak ya. Beh. Kapan nenek? Makin ngitar. Allah. Anak selawatan kok. Kok dibocah lho. berarti cek diri kok cepat kuwi anake telu. Tapi kan kamu tau awake cilik kaya awakmu. Cilik. Karo calon bojone iki gak oleh. Bisa dengkule cepat iki lho. Ya karo buka bojone bengkol-bengkol cepat. Karo telepon. Mbak Tin. Mbok biar kasih. Edan kok. Masa Mbak? Kok kenal-kenal loh batin aku yo nggih ngono. Kono. Cah cilik. Masa ya Mbok Di. Sumbene tetok nganu kono. Iki gitu Pak ya nganu Kang nganu ngono kan. Kakakmu kok anu. Ngadeg nang dhuwur rande juga Kang kamane. Yo. Ana wong wedok nang kene yo ngadeg nang kono masane. Wong lanang pangkat kok. Pangkate kan dhuwur. Dhuwur ngadeg lho. Nang mana wis? Yo nang jipuke iki lho. Parut barang mau buak kok. Apa, Mbak? Parut. Endi? Iki lho, kawan kanu kopine akeh iki. Anjing karo wong akeh. Nduk kopi ane rong sarapan lho. Urung mateng kan timang jalan ning ndi. Lah ini urung masak. Lho kita lho. Emang aku nenek. Oh. Bisa ya. Kono, dek tak kaya to. Stop. Kamu ini ya?
Jen, ada berani Jen. Apa ini? Zaman kau tiba. Zaman seru deh. Hah? Hah? Apa Ya, tak soal kebosek. Disentuh ke sini. Ayo. Di rumah ini. Tak kebosek. Neng kene dieselnya buanter ya. Pol. Awan tak turu. Naik janak turu. Kula nuwun. Nyuwun sabar kepare ngemis ya. Apa ya mending ngono ya? Ngemis ya. Kira turu. Turu lak celuki kok, Kak. Nyauri. Lek kita lek gecat kilo lek gecat ngene iki to. Ndi kok apik sih sing rupane kuning to. Endi? Apa? Digoreng enak. Jare sapa? Iki enak ya ora enak iki. Enak. Tahu ya. Mendemi. Ya. Jare kok goreng. Hilangnya. Jare kok goreng. Metu itu. Ya. Ya, Bang Bayi yo kaget. Ngadeg to? Cuma Mbak Dini kok. Ngadeg to. Kita wis mlawar. Iya. Arep mantang, Mbak. Ya ape metu wi? Kok ape metu Mbak Din? Cepat ini. Cepat wi. Bos. Kayak tek sapa iki? Taklan. Kayak pacar Mbak ya. Iya. Tane mendel. Yo ceblok. Nyapa tinggal nemu mati ya? Suruh ya. Jen, ada berani Jen. Jen. Ki anak duta ya iki, ndelok. Ndelok anak duta iki. Madhep rene. Ndelok to padha apa ora rupane? Wah, irung etak sing padha. Tangan yang ini. Lah aja le. Hah? Wates. Apa nih? Lumayan kalau ini. Mandi ya. Karena jalannya permuatan gini emang kok aku kan ngerti aku terus di Jalanan nang kono mapas nah. nah iya aku kurang ngerti loh. Artisnya Sading. Aku sih batu jauh. Cemot. Iya kan cemot ganangku. Yo. Sana sak anu sih. Ini cemot. Boleh kuwi. Siapa yang? Boleh enggak Najen? Ya.
Tangan keruk kepengen. Kopi tinggal ireng. Apa ya? Ada kopinya halus ya? Emang sudah boleh kan? Ngomongnya. Kapan? Kok sore kok kapan? Aku berselamatan kuliah. Apa enggak? Arep gawe kok kayak gedean lah kan? Golek-lekan satu suro. Jangan bro, telo kepangan. Apa pitik ya? Ya. Kepangan. Lah iya sing kepangannya kalau pitik ku. Kayak muaka timbang kelek gini. Apa nyekel apa itu udah sungkan. Loh. Ah ora maksudnya nyekel nek sampean nyolong lo jenenge lek. Enggak lek nyolong mau. Mangan. Tapi itu masih do sungkan aja. Nyekel nek awakmu sungkan. Karena aku loh. Ora nek gamen nyolong. Kewenangan nek tanggane dhewe kok irang. Karo nyekel nek sampean loro babon kok. Masaknya asin. Apa? Entok. Nah. Asin. Nek kok itu pintok? Untuk Enak nganu. Enak apa iki? Ayam kampung. ya. Rasa mamen tok Kok ngendi nek oke? malam. Lah nyapa nek boleh? Eh? Ya. Iya lo tak kan. Iya. Oke ya. Enggak. Tapi lanang tak iya.